gumloringkang sekar ngambar harum ngepeki taman sari Mamet Prono satu karya jaring driya peksi ngoceh keambang hambrengeng nimbro atas gambar nih loh Bu. Oh, nawes kan? Oh enggak, lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Oke sedulur, kita ngeplok hajatan lagi ya. Yang kali ini Pak D cukup jauh dari rumah, tepatnya di kediaman Ibu Sipon ataupun keluarga almarhum Bapak Yahyo yang berada di Desa Tatung, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Yang kali ini beliau Ibu Sipon sedang melangsungkan hajatan dalam rangka pernikahan putra beliau, Mas Sidik Kurniawan, yang mendapatkan jodoh dengan putri idaman beliau, Mbak Tri Nuryani, dari keluarga Bapak Meseni, Ibu Yatemi dari Dukuh Tanggung Rejo, Desa Karangpatian, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Oke, kita akan melihat bagaimana konsep juga suasana hajatan yang berada di kampung ini. Bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Niki enten sing ayu-ayu niki. Dagangan kabeh ya Mak niki? Alhamdulillah. Dagangan kabeh iki to. Sing lor kuwi serang iki ayu iki. Mbak nunggu napa? Napa? Nunggu napa niki? Oh, nunggu berkah. Oke. Assalamualaikum. Nah, kita ketemu sama yang punya rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki izin badhe pados gambar kula. Monggo. Teng lebat mriki ya. Oh, nggih. Din, suasana mriki rumiyin. Ini yang punya dalem lur, Mak Ibon sama.
Oh, nggih nika. Kenal nika. Gede ya iki. Berodok nek. Nah, konsepnya seperti ini, guys. Ini untuk pramusaji makan tamu putri ya. Mbak, udah komplit iki mek bolo kabeh. Becak ya kamu. Ya napa lek dugi, Mbak? Sudah selesai. Sampun ya. Piyambak kalih rombongan mawon. Nah, iki saya tak ngono. Hah? Yo. Ini masih cek sound sepertinya, guys. Memanismu hango jiwa nang priyayi sing wadon bakul puli kayane mlumpuk agawe rutiten galeh janji sabar ora kesusus wae jembar-jembar marine lemu-lemu Iki kok mboten nate panggih kok ya nyampleng kae. Suwanten kok kados mekaten lho ya Allah. Luar biasa. Saestu. Pangapunten sing kathah nek kula iki namung ngajar mawon. Wah. Anu mirip pas kula riyen latihan nggih. Lara lapa suara suling kamandang sarani nikul sukna kanane ora bisa kumpul ngono ya ngono duta karo ora arep kudu eling sing babareng taratamtu tatu Tasih ayu-ayu ngeten lek ya menten Ibu. Tenan kok. Iki bagian apa? Ngracik napa, Bu? Oh. Monggo kejagan. Menune napa lho, Bu? Napa? Menune napa niki? Rames. Lengarane
masakan apa nih? Masakan kuning. Kuning, daging lembu. Oh, Monggo jenengan ini. Oke, oke, gampil. Ini yang bagian dapur, guys. Sarapan. Orang itu Bagian wedang, Bu. Oh. Wedangnya apa mawon? Cao kopi. Tigang macem ya? Nggih. Kopi susu mboten wonten, Bu, nggih? Oh, nggih kopi teh cao nggih. Laris cao nih, Pak. Nggih. Bentar-bentar ngeten iki cao seger, Bu. Nggih, suwun, mugi-mugi lancar, Bu, nggih. Nggih. Ah, mengke mriki malih. Nah, ini mbak-mbak ibu-ibu lagi bungkus-bungkus. Niki bungkus-bungkus napa lho, Mbak? Berkat nggih. Oh. Kagem berkatan. Mesine niku. Lah kok kuwatah men. Kuwatah Pak Lungo. Mboten ukuran, Mbak nggih. Butuh bek ngoten mawon. Mboten anu kertas alit. Oh, nggih. Niki selain mie napa? Nika tahu sing empuk, Pak. Oh, sing empuk-empuk nggih. Mengke lek menawi enten sing diberkati sepuh-sepuh. Betul ini kompak banget nggih. Menika apa tukangnya masak, Pak? nggih. Riyen to, Mbak, niki kersane komplit rumiyin. Bungkus Pak, niki 3 niki tempe mie kalih tahu. Oh, rena 3. Mengke dipersani teng YouTube ya, Mbak nggih. Nggih, lek mie tok mengke wedi ora nek bature, Pak. Oh, nggih kancane kedaunten nggih. Lah tapi lek 3 ke ganjil lho, Mbak. Ya ora apa-apa, Pak. Engko digoleki Genepe nasi. Oh, ngoten. Nggih, mudah-mudahan lancar, Mbak nggih. Nah, ini uti-uti lagi bungkus-bungkus. Nika nggih mboten nganggo ukuran nggih ngisine tempe barang nika. Butuh bek ngoten. Keren. Tujuh rukunnya warga Desa Tatung ya. Tatung leres bumi mriki. Tatung. Kula tanggine Mbak Sri. Candi Mlara. Tatung ler munam iki. Oh, tatung ler ngoten nggih ngarani Budhe nggih. Nah, seperti ini untuk konsepnya untuk yang bagian sini. Dan iki rajang-rajang tempe ngoten nggih, Bu nggih. Dicampur kaling niku. Oh, napa kalingnya kagem anu es ngoten nggih, Bu nggih. Raose pripun nggih, Mbak nggih? Kira-kira lho. Ini mbak-mbak komplit banget, padha ramah-ramah, guys. Guyu ora oleh. Lan iki kan tetepe. Niki tempe ndamel piyambak napa mundhut, Bu? Ndamel piyambak. Oh, ndamel piyambak nggih. Celak peken maksud kula kayak mundhut ngoten mawon mboten ya. Keren seperti ini, guys. Untuk konsepnya masaknya sayur tempe. Dan yang ini bagian nasi. Seperti ini untuk nasinya. Lumayan panas di sini karena banyak tungku ya. Saya belum, Mbak, Bu. Tuh, panas. Niki kok enten sing ngumpet niki napa sing digarap, Bu? Oh. Oncek-oncek klopo ngoten nggih. Lah mengke marute kagem napa? Oh, mesin nggih, mboten diparut tangan nggih. Oh, ada tugasnya masing-masing, guys. Nah, Ibu kupas kelapa.
Dan yang di sini lagi masak sayur. Di hari Pak D. Kita belum larak. Nggih. Nah, ini ibunya. Nate mirsani to, Mbak? Sampun nate mirsani. Oh. Hai matur suwun. Nah, ini subscriber kita juga, guys. Nggih. Suwun, Mbak nggih. Mudah-mudahan sami lancar. Niki dimasak napa lho, Bu? Masak kuning. Kuning. Bumbune kuning kunir niku nggih. Masake kuning. Pedes no mboten niki? Oh, dimasak pedes nggih. Saderenge digoreng mboten niki tempene, Bu? Boten. Mboten langsung nggih, langsung di nggih. Ada. Ada tempe ini, ada tahu juga. Niki tahu ini damel berkatan nika nggih, Bu nggih. Lah ibu nika masak mie. Nika sayure rumiyin ngoten nggih. Lah mriki mboten enten sing damel pindang, Bu nggih? Boten damel niki. Mboten damel. Mboten usum mboten. Napa mboten pripun? Mboten damel. Bapak itu tugasnya napa enten mriki? Tugasnya masak. Oh, masak. Kula kinten lek keamanan. Asli mriki, Pak nggih? Gulung para layang, Pak. Oh, mriko. Nggih. Ki rombongane pinten niku? Kalih rombongane Pak Darwato. Kalih namungan. Nggih. Oh, mampu Pak nggih? Mampu Pak sak mususi komplit. Oh, kek kakung sedaya niki kalih Mas nika. Tugare setengah baci, Pak. Iya setengah baci ulane keuwan. Oh, ngoten nggih. Kini ampun telas pinten, Pak? Iku wampun teras. Pinten kental. Arah-arah ngoten mawon. Blok niku mboten salah pun Kang meh patang kita. Oh, pun meh kawan kental nggih tasih enjing lho niki. Niki berarti kat wingi panjenengan masak mriki, Pak? Wingi pun. Wingi kagem manggulan. Nggih. Terus benjing damel resepsi nggih. Ini modelnya siraman, Pak. Nggih. Disiram ngoten. Nah, seperti ini ada jadi. Loh, yang unik tungkunya ini cuma satu, guys. Oh. Pakai besi nggih. Lah kene bakule jauh barang. Iki rasane kok Mbak iki jauh. Kulo melarak. Nggih, monggo. Kita nerumin. Seperti ini, guys. Keseruan di dapur hajatan ya. Ibu-ibu pada ramah banget. Kulo melarak. Oh, melarak. Nggih. Ana kene pikir Kulo tanggine yogane Mak Pon sing bajeng. Nggih, Mbak Sri. Nggih, suwun Pak nggih. Mugi-mugi lancar. Kita putar lagi, guys. Kita lihat untuk yang di sana. Tapi sayang di sini panas. Loh. Lah iki utine iki sing dimasak daging nggih, Ti. Dimasak, dia debosi, dialupi ngoten Ibu nggih. Direbus dulu biar mudah dirajang. Biasanya nek kula ngeten iki tiyang kakung-kakung lho, Bu. Sing rajang-rajang. Nggih, ndak ada. Pripun? Priya nggih. Sing kakung teng Saben. Oh, ngoten nggih. Jalere enten maten tiang kalih. Bubuhan jaler niku rewange jaler nek bubuhan putri. Kula mlarak. Oh, kula mriki mawon. Mriki mawon Budhe nggih. Nggih panjenengan niki bagiane masak. dalem Sepo sing masak. penting raose to, Bu. Wis pengalaman iki mesti ya bumbu-bumbu wis apal kabeh. Pun lanyah, Mas. Pun lanyah nggih.
Oh, potongane ageng-ageng ngeten Bu nggih. Kagem masak napa? Merah. Rendang nggih. Kok rodok buwenter. Lah, yang di sini ini Bu-bu bagian dalam. Potong kecil-kecil nanti hilang. Ngoten nggih. Keli dados toyo, dados kuah. Niki rajang-rajang tahu Bu nggih, dalem? Daleme penting. Kula melarak Budhe. Melarak. Dalem? Oh nggih. Nika celake Mbak Sri. Niki badhe dimasak kuning wae Bu nggih. Damel napa? Berkatan. Ini yang untuk tugasnya masing-masing ya. Niki rombongannya terus kawan. Sadong mriki mawon nggih sedaya Bu nggih. Ngoten nggih kita tepale. Tapi ngeten iki gratis napa dibayar Bu? Ya sewu. Oh gratis nggih. Mungkin gantosan nggih. Oh sami berarti nggih kula. Nggih, nggih gentosan lek nggene panjenengan repot, Mbak Anbusipun genti mriku ngoten. Oh, oleh-oleh kata nggih. Nggih, nggih atung-atung apa oleh-oleh ngoten niku. Atung-atung. Nggih, nggih. Nggih suwun Bu nggih, mugi-mugi lancar panjenengan sehat. Amin, pangestune donga. Nggih, nggih awet sehat Budhe nggih. Bentar enten mriki. Nah, yang di sini guys, ini bagian Mbak. Mriki bagian parut-parut ngoten nggih Mbak nggih. Kami masak nika. Lah mau ketoke kur boyoke tok. Dari depan nggih, Mbak. Mesine kalih. Yang di sini Bu rajang-rajang. Oh niki bagian napa? Es Bu nggih. Oh es nggih. Ini badene sambel es napa campur? Es buah. Gandengane napa nggih? Nanas, semangka, melon. Niku proses damel napa? Juruk nggih, juruk. Ana kedah diudhek terus Mbak nggih. Lek mboten diudhek ngoten pripun? Oh, ngempel. Dados balik gendhes malih nggih. Oh, nggih nggih. Ini perlu ketelatenan juga, harus diaduk-aduk. Lah ngertose mengke lek pun mateng pripun, Mbak? Nonton gitu. Ibu iki bakul jawu ngoten nggih. Nggih. Nggih suwun Bu, Mbak, sedaya mawon nggih. Oke guys, kita coba ngintip yang di sini. Sepertinya ini gudang, Mas. Nah. Mriki bagian gudang ngoten Pak nggih. Oh nggih. Oh. Oleh-oleh sing buah ngumpul enten mriki. Lah niku ibu-ibuke bagian napa nika? Catet-catet. Oh, catet-catet. Dipilih ngoten nggih. Oh, seperti ini nggih. Yo kowe nang bolak-balik nang warung lho, bolak-balik. Oh, kula kinten bablas lho Mas, mulai mundur. Urung wayahe. Oh, keren banget ya warga Katung. Teng YouTube. YouTube.
dipilah-pilah ngoten nggih. Gendis diwar gendis. Napa niki? Uwas beras diwar beras. Beras seperti ini guys. Lembake catet-catet tak enten mriki biasane enten mriko lho lek nggon kula, Mbak. Oh. Oh, 2 tempat to. Nggih. Dalam? Ya trone mriki gawane. Oh, ngoten nggih. Kurune namung 3 niki, Mbak, ngatasi, Mbak. Nulis-nulis takoni malah bledru nggih. Yes, mudah-mudahan lancar, Mbak nggih. Amin. Oke, kita kembali ke belakang, guys. Lihat sibuknya. Loh. Oh, Bude racik-racik jajan ngoten nggih, Bude nggih. Niki agem pundi mengke? Oh, Pak sanes meja ngajeng. Jajane saliyane pisang napa, Bude? Jenang. Terus niku napa tape nggih Bude niku. Enten tape, ini ciri khas guys, warga Ponorogo. Seperti ini. Nah, yang bagian ngeracik ini biasanya ibu-ibu yang udah pengalaman seperti ini. Oh, ngoten nggih. Niki jenang mirah niku dodol niku Bude nggih. Loh, niki enten rotine bareng Bude nggih. Nah, ya hampir mirip-mirip guys yang di Ponorogo jika hajatan ya seperti ini guys. Ini kita berada di Desa Tatung. Cukup jauh juga dari tempat Pak D. Perjalanan sekitar 1 jam lah ya, 1 jam perjalanan. Dan warga masing-masing ya. Alhamdulillah untuk angin semilir. Atau esis sih Mbak nggih. Ini kita ngintip yang di dalam ya. Assalamualaikum. Loh, sing mriki bagian apa, Bude? Oh, mangan. Dalem. Wae sing ndekae. Oh, mboke sing Mbah. Mboke Bu Sipon. Panjenengan nggih? Kula mlarak niku tanggine Mas Tris. Kok seren, Mbak. Ini saudara semua nggih menika. Diari Pak D. Diari Pak D. Nggih. Tapi tasik diedit duka benjing paling upload-e. Ini seperti ini konsepnya ya guys ya. Ini kagem anu nggih benjing nggih Bude nggih. Kotak-kotak belakang nih. Mestinya apa untuk besok guys. Guys suwun Mbak nggih mawon. Kita coba ke belakang keluar lagi ya guys ya. Lihat suasana yang di luar yang heboh, ternyata yang di sini cuma kerabat saja. Assalamualaikum Mas Manten. Mantennya guys. Selamat Mas ya.
Kula pamit dene, Mbak. Mak, kula pamit. Nggih benjing mriki malih. Oke sedulur, sepertinya untuk video untuk konten kali ini harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.